Dios luwes miragane saweti kubarame salaeti gawe dewek doa lolo maneman maneman lesere sore malam minggu naksir kowe arang ketemu esok nyamir sore nyamir tak samir kudunge kono esok mikir sore mikir sing tak pikir ora rut mongso yo mas Kok tak dari Lamuni kok. Lamuni. Cek satu. Ya. Cek bener. Dol. Wis urung, ah suwi temen nah. Las, Des. Nah, tinggal batire lah. Wes. Nah, mana yuk? Wai, kakek temen wong-wong ini. Apa rumah ngantuk mau apaan ini sih? Anak apa sebenarnya bengi-bengi ya rame teman. Mas, bobok enten apa sih teng mriki? Oh, pengajian. Oh, dewek kiai ini. Innallah Mas. Dewek jadi kiai jadi pengajian. Sono. Yang kiai betul. Salamin. Kok jadi kiai kudu salamin. Iki cabul. Ya jangan arak. Cepat. Salam dingin. Assalamualaikum. Oh, baris ya. Orang yang baik. Cenil. Des. 1, 2, 3. Wah. Ya ayo nonton deh. Barang sirat lu. Cici. Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weh. Ngawur. Ora dak-dak. Ridho. Nah, nah, betul. Oke, dewek ning kene rame ngene acarane Apa nggih? Bu Bos, entarane apa Bu Bos? lenggeran biasa lenggeran lebar beda yang kudune bukakan oh sih Selamatan bukakan kelenggeran kesenian tunggaran. oh wong sini wis ditutup belum sih Tutup. nah Nek kor cilikan. oh ya intinya wis ditutup nek kudu dibuka ya tutup terus ya wah gacet oh nah
Begiye dhewek ning kene menghibur masyarakat Desa Tunggoro. Dan Tepuk sekitarnya. tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, wes jadi lanjut geden lah Kang. Renyong bae sing ngomong. Nah, intinya dhewek kon menghibur karo dikon Pak Lurah kon ngomong anake Pak Lurah. Pak Lurah. Oh, kae. Dititipi Kakang. Mau. Ngendong ning kana njur karo kon resik-resik Desa Tunggoro. Ben supayane desane resik, aman, sehat. Mahrifah loh jinawi. Ora kurang kang sambubaran. Iya. Masuk. Nah, ngono kuwe. Allahumma. Amin. Lah ora pernah amin lah. Beliau lah. Ini siki ke dongakna kabeh. Penonton-penonton karo rombongan marga usaha Dwi Langgeng dongakna. Dek sing tuwa dongakna nyong ora isa nyong. Dek nyowong nomi ora dendel dongane. Dongane ingkang sae mawon. Nggih. Kagem rencang-rencang dulur-dulur ingkang sampun Wis dulur ta aja sedulur. sedulur. Ah, sing cetha. Kudu sedulur. Oh. Kagem sedulur sedaya mawon ingkang sampun guyub rukun teng Desa Tunggoro teng kesenian marga usaha Dwi Langgeng diparingi sehat waras selamat, Min. rezeki lancar. Bos-bos yang berkenan monggo pinarak lebet. Wah, ora pernah muni amin ka, dongakna lah. Kok nemen-nemen enggak? Ora doa dongakna. Weh, sini siki mayo dhewek wongan kon ngomong di ngene bae. Di Gedakna. Jur dhewek sambi bawat-bawat. Ayo, kowe gedak nang ndi? Kowe rewangi kidul. tengah bae kene. Kene ya. Oh, kene sing Padang. Sing keton. Weh. Lah kowe jenenge sapa, Cong? Remini. Termini. Oh. Remini lho jare Pak Lurahnya nemu anak nang terminal. Walah. Rana bae. Remini lho nomornya nang terminal. Anak apa ya? Wis, ayo siki tengeri. Tengeri ben areng kuyak gawang. Bro, tul, Cong. Tengeri. Los, bro. Oh, ben areng kuyak gawang, ora angel. Yo, siji, ro, tu. Ayo. Anak-anak baik. Sing bener. Sing bener. Ora gelut. Jotos-jotosan no. Ora gelut. Wis, siki wis lah, wis gedahke, wis tekere. Siki babat wae. Resik-resik. Kana tul. Nek ana. Cung, kana cung. Jo, ji. Rok lu. Krak, rasa. Radak. Karo muni tren no. Rah. Yo, ji, rok lu. Rasak. Radak. Krombyang. Diar. Pecah pancine. Diar. Wis. Wis, dek siki siyah wis. Mayo siki uyak lho sing bener tol. Oh. Tepeling gelem. Oh, ayo siki dek uyak bandingin. Tul. Mayo uyak bandingin go anake. Bendangale wis siki mayo.
Nah, Dol, di oleh apa? Oleh Jipang gula Jawa. Jipang? Apa cok? Walah. Walah, bocah, bocah. Oh. Ye. Yang oleh ye. Akeh. Apa kuwi? Bro, apa jenenge? Rutugan. Mau gurisi on bakul tempe kemul. Ada di dompet ke? Jaluk terus bae. Wis. Iki bocah ayo diak dipani dingin. Ngelih pelas. Ayo. Oh ya kena kasus sorry. Ayo sih diak. Nang di mau. Lah mau glerang nang ndi pe? Nang di sih. Di. Kok nggak pernah kene sih? Oke. Nah, dene. Sudah nang ndi aja wong ilang-ilang. Sebenar guyon lucu yang ini hilang. Ika len. Bocah titipan lho, jalur. Nah, Widi. Nang di satu benang. Kae du benang si dene. Oh, Pelah du benang di. lah repot. Nang di. Digawe apa ya, Mas? Di wonge. Di. Nah, kawat deke mesti. Mama deh, mama. Yo, ayo, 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 ayo. Benar, betian. Kok, ora, bocah hilang ke. Hilang. Iki bocah titipan lho. Bocah titipan aja pernah ngawur, sudah nang ndi mau. Dewek paduyane ora narampungi. Duyak, bocahe mayo. Diak nek main diak. Duyak mayo. Diak. Ki crimpungi ko. Sapa jenenge? Temene. Duyak pernah.
Nek kae ki warna sebaine ki. Apa? Amin. Mulane ora ndang-dangklak li. Oke, kae ki warna sebaine. Siwal-siwal bae melas. Mayo sing iki kayak ben iki bae. Takoni. Oh. Wah, jangan ada pleyu takoni ngono kok pleyu. Hei. Sopo kowe? Aja, sing bareng aku. Kowe sing matur bini. Yo, Oleh ora. Rasuti Gus dadi panganku, bocah. Ora gelem baleke. Ya ora Suti. Pedho. Satrio piningit sing ana lereng kene. Aku sing nguasai. Obrak-abrik ati karalapang. Ora teteng ngaling-aling. Prene sambutan. Alah kecik. Ngomongi. Ngomongi. Darurat. Ngomongi. Bakal tak gawe segoro geni. Wes, ampun, wes. Dewek, wes ora mampu ki, ragane. Mayo siki. Jaluk pitulungan bae karo Pak Lurah. Kon balekna bocahe. Ayo. Yo. Ayo. Yo. Des. Aduh. Ana apa? Assalamualaikum, Pak Lurah. Waalaikumsalam. Ana apa, Dul? Wis? Ngatut. Piye, Anak Eja. Anak ilang, Piye maksudmu, Mau tak sami babat. Yo, babat-babat. Tak padosaken maman. Yo, patus sing maman. Lah balik pun Eja. Ilangi nang diilangi. Tak nika tunggoro alas tunggoro nika. Oh, karepmu piye saiki, Dipalekake udah anake. Yo, Kelas. tuntunke turagoku. Sandika. Andio.
Apa iki ana setan kang magang alas talan? Kacah, Singo Barong aku. Apa bener sira sing mangan anakku? Iya. Alekke apa ora anakku? Ora suti. Iki bocah wis dadi panganku. Tak untal malang klebur pengangun-angun. Kowe ora gelem balekake? Tampanono cemeti pameling rontok kadidayaanmu. Tapake cemetimu. Wah. Oh. Kacah Singo Barong. Ya. Balekke apa ora anakku? Ora sudi ya tak balekake. Iki bocah wis dadi panganku. Kowe ora gelem balekake? Tampanono pedang panebas rontok kadidayaanmu. Apake pedangmu? Ah. Kacah Singo Barong. Iya. Sepisan maneh aku njaluk baline anakku. Ora sudi tak balekake. Bocah iki wis dadi panganku. Lebur pengangun-angun. Kowe ora gelem balekake? Ora sudi.
Tunggara iki bakal tak gawe segara geni tedeng aling-aling. Sepisan maneh kowe kudu balekke anakku sak mestine kudu dibalekake. Ora Suti. Wis wayahe kowe mulih saka kene baliya ning kayangan. Suratira Jaya ningrat lebur dening Pangastuti. Hot. Mas ramane dhewe balung rondo galopon eling-eling sapalen beliau mati ramane dhewe balung rondo galopon gendas lurus sak selayu romon yondo eling-eling pangeling gali omaning jika alamono ketemu ning alas tubuh romon ramane dhewe balung rondo galopon gendas lurus sak selayu temun sigarani ayo bangun negara
maneman yo maneman balung rondo ingkang lopot sing eling marang kang peparing eling-eling wong eling liya maning eling ngomong marang Gusti kang kuwasa yo mas ramane dhewe cikal wono ketemune alas tuwa jeme dawe tak sikir ora selawe jeme dawe disikir ora selawe Rama Semirang digadang kenang kadung seneng di kapangenan jembe dawe disigar dadi selawet eling-eling wong eling liya maning yo mas sing eman ora kelingan cikal wono ketemune alas tuwa